Masak dhisik bolo. Turane iwak lemuru. Ngambi saisah ini iki. Lebos, wis ngene kegiatanku masak. Jangan bolo. Jangan lemuru, iwak lemuru karo tomat iki. Iwak lemuru karo tomat. Masak dhewe bolo. Kayune breng gak dabres sampe murup-murup bringe. Masak sik bolo, masak sik nggih buka bersama. Enteni umup lho bolo.